ingkang samya suka sungko pan samya jejaranan. Ketepan jaran aku. Eh? Ketiban jaran. Jarannya kenapa? Aku malah ketiban jaran ini. Men. Lagi iki lho. Reng. Iya. Sire numpak jaran ini ben ra kesel kok. Malah kesel aku. Mula ana unen-unen. Arep mangan. Ngerti ae lho. Jaranmu ki lanang apa wedok? Hah? Ketoke lanang nek iki. Oh, layak nek lanang mulane jaranku kok meneng wae. Ana jaran. Iki jaran karo menungsane kok gedhe menungsane. Ki bias ora penak ta nek ngene iki. Lah iya, jaran lha kuwi sing cilik ya ta tumpaki. Ayo ben gede sih. Kesel aku malan. Mulono unen-unen. Apa? Wong numpak malah kesel sing numpak ya numpak jaran kepang iki. Ya iya toh. Tak takon. Tak parkir ke sih. Sih jarane tak parkir ke sih. Piye kok jarane sing maju? Lagi yo ki jaran iki yo pengen ngomong piye. Wis sing maju ngendi ki, Mo? Jaran. Kok jambule maju obah? Lah mulane kuwi wong pancen di ben peni kok. Di setan derat kayak kano? Es darat kena saya mangan oke nih mangan. Es. Es. Gue pengen mangan sak pote bi. Ros. Laren. Banter banget kayak mau lem layu bi. Layu. Aku we penak aku untuk bagian sak mono gede nih. Rai sobah. Rasa lagi kan beli gede-gede. Mak karep kuki naik gede kini numpai penak. Ya apa? Tetep bongkok kok nek jaran kepang kok. Wong sing maku sikile awake dhewe kok. Ora sikile jarane ya. Mula kuwi. Capek to iki benar sih. Neh. Weh, apa? Jaranmu nomor 5 nah aku nomor 2. Mundi gareng? Hah, karo di nomor yo 10. Nah iya. Arep takon apa? Saiki ning nggon kehidupan nyata. Kehidupan nyata kuwi sing jenenge jaran. Kuwi mbantu menungso tanpa njaluk pamrih.
Nah, kuwi dadi uripe jaran kuwi, heeh. Luweh mulya, luweh penting tinimbang awake dhewe. Kok iso ngarani kaya ngono. Hewan kok luweh penting. Wong jaran iki anggrek dipakani ya terus kuwi wetenge werek terus digar-digar nang wis ngono cukup. Cukup ngono kuwi kok. Ja, teh rampung. Seto, jaran kok ngombe es teh. Butuh es teh. Oh, tadi kowe ngelak. Ya ta. Kowe aku dhewe ya gumun kok. Atau sabun ki petruk ki ceking. Lah ya ki biasane ki jaran ki sikile papat kok ki meng loro. Tak takon, apa? Jaran kuwi sikile pira? Papat. Nek jaran kae jaran tangku kupunge sikile. Jaran tenan, jaran tenan. Papat. Nah, berarti kowe ki dorang penelitian tentang hewan. Seto. Soro penelitian tentang hewan ini malah ora usah diteliti kok genah ketok moto genah jarane sikile papat ning ndi yo sikile papat 8 iso 8 lho 8 yo apa siluman jaran motone kero kene yo iso ngarani 8 oh bener kero kan ayang-ayang oh katut diitung iya sikile ngarep pira 2 2 buri 2 dadi 4 sing kiwa loro. Sing tengen? Loro. Loro. Dadi? Papat. Papat karo papat pira? 8. Nah. Sikile 8. Sing kira awake dhewe jebule. Sing kira awake dhewe ana mata ora pati beres motone malah pinter ya. Sik Pak kok malah cetok. Sik sik bener to. Sikile jaran ana? 8. Ngitungmu piye? Ngarep. Loro. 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 Buri? Loro. Loro. Berarti papat. Papat. Nah, ta. Sing kiwa? Loro. Tengen loro. Nah, berarti pira? 8. 8. Mula nek anu ki do latihan hitung-hitung. Sarjana matematika kok mbok lawan. Wandamu koyo ciduk dawet sarjana matematika. Loh, saiki tak tekoni tak takoni. Piye? Saiki saiki kewan sing senengane ngajari kancane. Gajah. Salah. Ora ana hewan kok ngajari kancane. Eneng. Hewan semut. Ah, salah kleru. Lah apa? Lah apa? Apa? Kang guru. Kok iso kang guru? Lah iki kang guru iki plono-plono kok ngajar to. Ulang to. Kang guru. Kae kang guru kok jembok pisah. Kang guru. Lah ya ben. Iki iki rada munggah ning pekok. Lah ya ngono. Ngono kok ngerti aku hewan. Jaran. Ah. Jaran nek sirahe madhep mulon. Mulon. Buntute ning ndi? Ning etan. Etan. Ah bodoh. Kok iso bodoh? Jarane jarane madhep mulon. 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 Buntute ning ndi? Ayo ning etan lho. Etan petruk iki. Hah? Ning etan. Jaran jarane madhep mulon. Mulon. Sirahe sirahe madhep mulon. Madhep mulon. Buntute ning ndi? Ning etan. Kowe kok bodoh men to? Lho, kok iso? Buntute ning ndi? Lah to ning ndi? Ning buri. Lah nek ning etan mosok arep golek buntut datang ngetan sik rene. Masang buntut lagi mlaku. Buntut yo ning buri to Mas. Kewan meneh. Apa? Kewan sing ming rong huruf. Kewan apa? Gajah. Oh ya ora ya. Gajah ki limang huruf. Jangkrik. Ah kuwi malah pira akeh. Kirek. Ah, saya pilih limo yo, Wan. Limo. Kuwi dudu kewan. Ayo. Apa? Ora ngerti. Ya, ora ngerti to. Ora ngerti. U dan G. U dan G. Kuwi ming rong huruf. U dan G. U dan G. Kuwi udang iki. Kae iki macane udang. Udang. Kae yo limang huruf. Ah, wong U dan G. Wis sing maca sing kira kuwi. Berarti kowe sing maca. Ora, Bagong kuwi mergo mripate ambo ning kira ya. Kewan sing dadi duta kebersihan. Nah, iki rada ora ta monggo. Kewan sing menjadi duta kebersihan. Cacing. Cacing iki. Nah, cacing kan resik-resik ning nggon lemah. Itu adalah kuman cacing itu, bukan bersih. Bekicot. Halah. Bekicot iki nggo disate. Teru welu. Lah. Putih, putih. Rak. Kebersihan. Rak. Jaran. Heh, shush. Kan jaran. Lah apa? Gajah. Kok iso? Ono unen-unen gajah lah kebersihan. Oh.
jebule sing kira ki ora mung loro. Saiki. Kaiki jagalah. Lah wong aku macane gak. Lah. Kuwi sing kanca sing kleru. Kewan sing ora duwe tata krama. Kewan sing ora duwe tata krama. Macan. Ah ora. Nah, kabeh kewan ki ora diajari tata krama mulane. Ya betul. Ana sing ora duwe tata krama. Apa? Tuma. Kok iso? Lah sirahe sapa-sapa didak-idak kok. Ora. Ana kae tuma ora ning sirah. Nang endi? Tuma kathok. Ayo. Ana kathok bagu. Ha. Kuwi malah ning kuwi ora sopan kok. Tuma kok ning kathok. Lah kudune? Ya ning sirah. Lah iya. Lah saiki kewan sing dhuwur dhewe, kewan apa? Tinggi. Wah pinter kae. Ya aku rada aku mesti rata mudeng kowe. Oh, salah. Kok salah? Tinggi jek salah. Kok salah? Tinggi nganggo sandal jinjit. Sih dhuwur tinggi jan. Ayo. Salah yoan. Lho kok iso? Jek salah nganggo sandal jinjit, kurang dhuwur. Apa? Tinggi ancik-ancik Menara Eiffel. Wah, ijek kalah meneh. Apa? Tinggi neng gon pucukane rambutmu lho. Oh, tinggi. Tinggi camping neng gunung lho ya. Menurut penelitian ya, bener. Membuktikan bahwa hewan pirang-pirang. Hewan yang paling buas itu apa? Hewan yang paling buas adalah hewan karnivora. Karnivora contohnya? Contohnya macan. Macan. Terus kucing. Kucing kok. Singa. Kucing itu ora galak. Neng makan daging kuwi disebut karnivora, tapi tidak masuk dalam kategori buas. Buaya, buaya, iya ta? Leaya. Kok leaya ya apa? Lah ana bune mestine lak ya ana lie. Ya ora. Buaya, ula. Iya. Terus yang paling besar itu kan gajah. Gajah. Iki ana penelitian anyar. Heeh. Kewan sing paling ngeyel kuwi ana. Kewan paling ngeyel. Penelitian baru ini. Lagi wae dicetuskan pas Hari Pahlawan ini. 10 November. Hadino iki. Ketek. Kewan sing paling ngeyel? Ketek. Kucing. Ora no. Terus sapi. Sapi. Salah. Jawabanmu bener jane. Kewan sing paling ngeyel kuwi? Heeh. Ketek. Kok iso? Ngeya. Piye tak? Hewan paling buas karnivora. Singa. Buaya. Hewan paling besar? Gajah. Gajah. Hewan yang paling ngeyel? Lah iya, ketek. Kok iso ketek? Lah iya. Aja ngeyel. Aja ngeyel. Oh, tadi nek ngeyel ki ketek. Lah. Oh, wis ora ngrembug kewan wis. Aku ki angger kewan. Sing iso blonjo. Ora ana kewan. Kewan ki hewan kok blonjo. Kok iso blonjo? Ning nggon pasar, ning arung, ning warung. Warung. Apa? Pitik. Pitik jago. Kok ngawur. Aku krupa. Weh, krungu apa ora kowe? Krungu apa ora? Lho ning ndi mau bocah? Ora kuwi. Kukuruyuk. Kae iki kukuruyuk. Oh iso. Aku krungune tuku kerupuk. Nek ngono ya ana kewan sing iso wirausahawan. Kewan wirausahawan. Kewan wirausahawan. Ana jenenge kodhok. Nek kuwi ngawur. Kodhok. Kodhok iso wirausaha lho, iso dodolan lho. Piye? Rokok. Rokok. Wih, kodok kae iki nek kake mau kor ngono kok ora rokok. Kono apa kowe? Kono. Lah iya kok kowe melu nesu. Wong krung rokok. Oh. Saiki kewan meneh. Lah Petro iki kulino tuku rokok tadine ya. Kewan. Heeh. Kewan sing gane nyeneni wong anggur. Nah, iki apik iki. Iki apik iki. Kewan nyeneni wong anggur iki apik. Apik ya ora ora masuk kewan kok nyeneni menungso iki po ya. Eneng. Apa? Tekek. Kok iso?
Penalarane piye penalarane? Tekeke to. Heeh. Anggere wok sing sing bojone wis masak ning omah. Heeh. Namung oleh lanang nganggur. Heeh. Mulih terus mangan. Heeh. Tekeke lesu. Piye? Moro-moro nyeke. Nyeke. Hei, waduh. Eh. Tak omong iki, tak omong. Piye piye. Deke kuwi ngono kuwi iki pengalaman pribadi. Oh, ngono. Ngono? Ya bener, bener. Dadi anggere mulih mangan. Ki sing muni iki ora tekek jane. Sing muni iki bojone. Ning wingi to, Kang, aku seneng. Ana kewan sing iso nguneni Bagong. Piye? Tanggoku iki duwe kewan iso nguneni Bagong. Kewan apa, Den? Kucing. Ora. Kalkun. Piye? Bagong liwat iso kucluk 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 kucluk. Iki sing goblok malah kowe kuwi kok. Kenapa runane kono? Wis yo katen pile mburine to. Ho ono. Wis terus mburine ana pitik cilik-cilik. Piye? Utawa tabrak to kae pitik. Ha. Cilik-cilik kae. Wis yo dipisui pitik cilik-cilik. Apa? Picek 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 picek. Kae kutuk kae ora picek-picek. Kae iki piyek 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 ono. Pitik kono apa kowe? Ayo kono. Lah iso aku krungune ngono kok. Nek ngono padha-padha ngono iki sing paling penak dijak kekancan. Kewan apa? Eh. Ya ora ono kewan dijak kekancan karena kewan itu tidak mempunyai akal budi. Ono. Apa? Pitik jak rono-rono. Pitik babon. Kuwi dijak kekancan penak. Kok iso? Kok iso? Wah, anggere tengok-tengok karo aku ngono iki. Rada lingguhe pitike kan medhi ndeprok ngene kae. Nah, aku linggo nang jajare. Kekancan karo aku saking akrape. Ngendok. Ngok. Ngono ra? Dikeke aku. Mergo dheke ora iso nggawa. Siji kuwi. Nomor loro, ana wong numpak pit mini. Wing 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 katake rada cendhak. Dheke muni, ketok, ketok, ketok. Nulungi aku, mergo mripatku kero dheke ki weruh malahan. Petok, petok, petok. Pitike kono apa kowe? Aku mah kena ta. Saiki grembo kewan kelingan jaman rikala semana apa? Solo kuwi tak duwe kebun binatang. Heeh. Ngendi? Ya. Ngendi? Juruk. Salah. Bonrojo ngono. Salah. Bonrojo wis dibongkar. Lah ngendi? Kebun binatang Solo kuwi pinggir Bengawan Solo. Enyuk munyuk. Iso nyuk munyuk iki lho. Iki jenenge juruk kaji. Tata letaknya di pinggir Bengawan Solo, tapi namanya adalah JURUG, juruk. Juruk, ben taman juruk saiki Solo Safari. Lah, Solo Safari kuwi ngerti tapire Solo Safari jenenge sapa? Tapir. Heeh. Ana jenenge. Ana jenenge Billy. Aku loro hati yang kering Solo Safari. Nan. Ora tak gugat Solo Safari. Ada arep gugat ning nggon anu apa ki jenenge perhewanan ora wani kalah dhuwur. Aku itu tenan jenenge Billy. Lah wong aku dolan rono lagi dipakani Billy. Aku dalem aku yang ngono. Billy tapir. Oh lah. Jenenge api kok dienggo tapir iki to. Monggo Mas. Ayo. Taman jeruk. Wah, suara wati papat nyuwara bareng. Taman jeruk, kuingir Bengawan Solo.
sing sing duwe bon bin teko. Wis ben. Sing duwe apa? Sing duwe bon bin. Heeh. Saya ewulan. Wis. Kok kita mau? Cahyaning bulan kok iso saya ewulan. Oh, kira saya ewulan. Cahyaning bulan. Dewasa tak wes nih bapak. Bapak biyen tau dhewe senengan bocah jenenge Wulan kok. Oh iya? Heeh. Boleh. Siap. Bapak ki lagi prihatin teka-tekane atimu padha suka pari suka kaya ngono. Apa meneh saka sanggar pamujan aku mau krungu yen to kowe padha gladen numpak jaran ngono. Bener, Pak? Gladen numpak jaran. Pengen numpak apa piye? Sing ndi, Pak? Milih. Tepuk iki, tepuk. Bas. Lah sing ndi? Sing iki apa sing kuwi? Ora. Eh? Bapak duwe jaran dhewe. Ah ning jarane bapake ra kendel. Eh, Kang. Yo, mo dislundupi jaran. Wedo celelekan lho, Kang. Bapak iki lagi nesu. Hm? Dur iki laporan. Apa? Jarane ngusa. Lah, dadi ngene, Pak. Piye, Pak? Karepmu ki do kepiye malah do gladen jaranan. Empat jaran ki mau piye? Iki ra ndara-ndara Pandhawa padha linggar. Pancen ngono. Lek ora ngerti papan dununge. Ngendi nek ngendi ora ngerti. Lah engko nek ketekan musuh, mula Gareng Petruk Bagong ki tak jak latihan kabeh ki mau numpak jaran. Nah, ngono. Sewaktu yen ketekan mungsuh iso jaran, iso numpak jaran pi mungsuh nah, ngono. Sing ngomong sapa? Lah aku ora ya ngono to, yen ora mungsuh. Mungsuhe teko arep tak sewakke jarane kuwi. Wong sewakke. Ora ngono. Lah piye? Dadi nek mungsuhe teko, nek awake dhewe iso numpak jaran, playune banter. Lah, satu itu kedua jaran ki kewan sing paling kendel, Pak. Mula kene latihan jaran. Bener. Ngopo sebabe kendel? Sebabe? Lah, mergo jaranke playon, ora katokan. Coba kowe mlayu ora katokan. Wani apa ora? Ah ya ora wani. Lah ya mula kendel. Ah bedane ra lek kuat mlayu banter kae selak golek nggo narganti katok. Oh iya. Ora neng. Jaranke pelana. Ngono Pak, wong meneh bendaramu linggar saka praja tanpa pepoyan iki mbuh mengko kedadeane piye to. Lah saiki tak takon karo bapak. Nek ndara-ndara kuwi tindak mestine sing dadi pengarep punakawan ki rak bapak. Jenengan aku pengarepe punakawan to. Nah, mestine rak yo ngerti dipamiti apa piye ditinggali duit pira didum karo anak-anake. Lah pamete ora kok nyandak duit iki. Karepmu iki kepiye to, Le? Bapak yo ora pirsa. Ora ngerti. Apa meneh negaramu iki yen tiba titi wancaine yo to, Le? Bakal duwe gawe gedhen ngono, Le. Duwe gawe gedhen apa? Ora perkara mantu. Nek nanging milih pangarsa ngono. Oh, taun ngarep. Lah rak yo ora suwe to, Le. Ya, kurang ya. Telung sasi ngkas. Ah, hari iki, ya, Pak. Mono. Terus kudu piye, Pak? Kudu piye, Pak? Mula kowe minangka warga Ngamarta, Le. Aja nganti kowe salah pilih ngono apa meneh dituku suaramu. Dadi pemilih iki pemilih sing cerdas ngono, Le. Kudu dadi pemilih sing cerdas. Wah, dadak sinau sik no berarti aku. Aja nganti tegese ngene lho, Tru. Tegese iki sing dikersake Rama. Pemilih sing cerdas kaya kuwi mau sing digendhekake Rama, aja nganti suaramu dituku wong. Suaraku elek kok dituku ngopo? Suaraku elek lho. Oh, apik aku dadi dalang ora gelan angel. Tegese iki atabrak jaran malah. Lho kok malah nesu ngopo to, Kang? Tegese iki ngene lho. Piye? Dadi milih, milih calon pemimpin. Sing mimpin awake dhewe mengko. Selanjutnya ke depannya. Ki yo sing cerdas. Ngono. Lah yo leh milih kuwi. Dadi suaramu aja nganti dituku. Suara siji kuwi sosoke adang lo sosoke ana sing
ben aku iso uripe mukti dadi calon ki pilihan ning kowe tak bayar kowe milih aku ngono lho. Ngono kuwi. Karepe ki dituku pilihane ki tabrak jaran sisan. Dadi aja nganti gelem dituku. Siji kuwi. Nomor loro apa, Pak? Milih nurut atimu dhewe kanthi dasar kowe kudu pancen weruh kang dadi pilihanmu kuwi. Oh nek pilihan nurut ati kuwi wis suwe Pak, aku wis duwe. Wes, wes. Lah iya no. Lah iya no, bojoku no. Wes. Pilihan nurut ati kok. Tegese iki kanggo pangarso. Oh, go kuwi mawon ya. Nah, ing tembe ngarepe bisa ngejokake bangsane iki berantas kemiskinan utamane. Weh, kemiskinan dan kebodohan. Meningkatkan kecerdasan. Benar. Betul. Pendidikan diopeni. Ya. Oke. Siap. Ya, mane? Ya Pak. Nomor 3. Dadiane wis lewat. Ora ono, loro tok. Nomor 3. Tole. Ki ngene, nomor 3. Piye, Bapak? Kowe aja golput. Ning nuwun sewu, Pak. Aku tadi aku kepaksa golput, Pak. Lho, kok dikandani aja golput kok? Aku tahun iki golput. Sebabe? Lah, pilihane kan jek tahun ngarep. Tahun ngarep aku milih. Tahun ini ngopo milih wong usaha pilihan? Oh iya ya. Nah, ngono lho. Luwih pinter dheke tinimbang. Ya, ana pengalaman. Iya iya ya. Terus piye, Pak? Dawuh, Pak. Ha iki rek ning para putran iki padha nglumpuk. Semune kurang akur ngono. Lek. Terus kersane Bapak, katitik ndaramu Bambang Wisanggeni kuwi linggar saka sedulur-sedulure kono. Oh, ayen ngono ya enggal-enggal ditututi, digedhake. Aku pati goleki ndoro Bambang Wisanggeni. Ayo, dina iki lunga saka karakter Pak. Semurire iku ambale. Ayo Pak, bos aku Pak. Oh. Isi oh sing tekan isi aku. Ya, gonceng, Bapak gonceng, Bapak gonceng.